Sompret Mas Tanto. Ayo Kang Mugijo yahene wis tampil. Ayo Mbak Pia dibantu. Jroning rananggana angladi prangkam maning nganggo sodoran pentule jejer cucuke ngayuda sorak rame ngebaki jroning palagan yo. Miki Pia mati enggak? Ya. Ayo Pi, baturan Pi, ben rame Pi. Bareng-bareng karo Pia Anjas. Marah. Makut yuda. Ayo Pi, jroning rananggana. Yo pepelut barang. Oh ngono. Yo nerokne adikku ke. Gune apa pe? Biasanya kan lagu wajib. Apa ke? Rondo elek. Lho, dadi rondo perang-perang tahun ndak payu ke. Oh, yo wis bene. Ulo sewasaka